Werna-werna lur, mulai ala dapur, terus ono pakaian bekas, ono rice cooker to lur, iku sebelahe kaset-kaset jaman biyen lur sing alat pemutare koyok-koyok wis langka saiki. Aku sejatine duwe ono omah, durung tak jajal, kena kurang kok lek kena tak golek kaset-kaset lawas lur. Tak sangko adohan ki kaset-kaset tahun 70 80-an lur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh, muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Prapatan Baruna dulur-dulur, Jalan Brigjen Katamso. Dadi iki lokasine oleh sebelah etane alun-alun Kediri, kurang lebih setengah kilometer dulur-dulur. Dulur-dulur iso mirsani macete dawa banget amarga anane jembatan Kaliombo kang ambrol lur. Efeke sebagian lalu lintas terutama mobil diliwatne jalan terusan Kaliombo dulur-dulur, jalan tembus Kaliombo. Ki awake dhewe menggok nganan arah jalan tembus Kaliombo. Dulur-dulur iso mirsani macete kaya apa saka arah Kaliombo lur. Dadi hampir semua mobil saka arah kidul kuwi diliwatne kampung, tembuse ya lampu merah Prapatan Baruna ki mau lur. Lagi aku entuk request saka dulur-dulur supaya aku ngevlog nek nggone Pasar Loak Kaliombo dulur-dulur. Dadi dalan sing paling oke ya iki mau Prapatan Baruna utawa Prapatan Jalan Brigjen Katamso belok ngidul. Masuk jalan tembus Kaliombo dulur-dulur. Wong gak ono pengalian lalu lintas mrene, dalan iki wis rame banget lur. Amarga lalu lintase rame, mobilitas penduduk, sawetara dalane gak begitu gede lur, sanajano aspal. Dulur-dulur iso mirsani emper-emper pertokoan iku mepet dalan dulur-dulur. Dadi pomone pengen dimbakne yo wakeh bangunan sing kena gusur lur. Oke, iki awake dhewe arepe nuju Pasar Loak Kaliombo sambil ndelok ramene lalu lintas amarga dampak ambruke jembatan Kaliombo kang videone wis tak kirim sekitar 1 minggu kepungkur dulur-dulur. Iso dibuka-buka nek channel iki koyok ngene iki lho lur. Lagi enek pengatur lalu lintas. Dadi saka kulon mau lur sing menghindari jembatan Kaliombo. Ki awake dhewe wis mendekati jalan Padang Padi lur. Dadi Pasar Loak Kaliombo iku lokasine ana jalan Padang Padi. Pertigaan ngarep belok kiri lur. Wis kene iki pertokoan tok lho, rumah makan, kafe, warung, toko kelontong dan sebagainya. Yen lurus perumahan Bumi Asri terus bablas Kelurahan Ngronggo lur. Ki sawetara awake dhewe tetep ana Kelurahan Kaliombo, Kecamatan Kota Kediri, Jalan Padang Padi. Kene iki mbiyen dulur-dulur info sawah tok lur. Terus bar kuwi ana pemindahan lokasi SMP Negeri 2 Kediri saka Jalan Kartini Kelurahan Pocanan dipindah nang nggone wilayah Kelurahan Kaliombo iki. Akhire ana bangunan-bangunan bermunculan lur, ana sing arupa perumahan, ana sing buka usaha mulai kafe, warung uga pertokoan.
sawahe kari sithik lur, ning sing mburi ya sik los. Cuma permukaan sing cedhak ratan iku dibeki omah-omah. Lah lokasi pasar loake ngarep iku lur, dadi oleh sebelah kulon utawa sebelah barat saka SMP 2 Kediri. Ngarep lur, rodok sepi amarga dina Sabtu dulur-dulur. Infone rame banget iku yen dina Minggu. Tapi ora masalah, aku karo golek panggonan ngopi lur. Wis wayahe ngopi awan iki, yen ngopi isuk mau wis, saiki wayahe ngopi awan karo ndelok situasi kaya apa pasar loak Kaliombo. Lumayan rame lur, terus tergolong teratur penataane. Jadi sebagian besar sing bagian kene iki warung karo kios apa peralatan sepeda motor bekas lur, bekas-bekas ya. Iki notok duk, iki enak perapatan yang ngiri metu dalan gede mau jalan Padang Padi. Coba awake dhewe menggok ngiri lur neng gurine ana ora. Soalnya tak delok kiri kanan kok akeh motor ngono lho. Oh, ternyata uga rame lur, bagian buri lumayan pengunjunge. Wah, akeh lur, bakule barang-barang loakan. Sing paling babrah, paling lengkap kaya iki lur. Coba tak sepilih sedilut kok dagangan iki ruwena-rena lur. Mulai ala dapur, terus ono pakaian bekas, ono rice cooker to lur, iku sebelahe kaset-kaset zaman biyen lur sing alat pemutare koyok-koyok wis langka saiki. Aku sejatine duwe ono omah, durung tak jajal, kena kurang kok lek kena tak golek kaset-kaset lawas lur. Tak sangko adohan ki kaset-kaset tahun 70 80-an lur. Barang langka jane. Sesuk minggu mrene maneh lur, jajal golek-golek iki mau aku pancen mau sepil tok lur. Oke, saking jajan ndelok sing liyane lur. Jebule yo cukup rame lur. Cuman infone yang dina Minggu iku parkire sampe nang nggone lapangan lur. Termasuk bakule yo tambah akeh. Toko serba ada, harga bisa ditawar serendah mungkin. Wong pancen barang bekas, loakan, enek sing nampung, enek sing nuku ngene iki ya keuntungan, dadi ora membebani petugas sampah lur. Dadi iki umpama nang nggone konservasi lingkungan termasuk reuse, barang-barang bekas yang mungkin bisa digunakan lagi. Tapi iki kok ono alat-alat kosmetik lur, di enek dua ibu-ibu iki ono lipstik bedak asli ora ya. Oke lur, jajal saiki muter didelok saka kene ya apa. Ki yen Minggu parkiran kipek sampai merambat nang lapangan lur. Ki lur sing request pasar loak Kaliombo wis tak sepil. Insyaallah sesuk yen ana wektu tak gawe jilid 2-ne lur. Iki jilid 1. Sing jelas koyoke lho menurutku iki pindahan saka pasar Setono Bedak lur sebagian penjuale. Mergo pasar Setono Bedak dhewe koyoke wis sepi. Dagangan ngene iki kapan kae aku mrono sing ana pasar manuk ya karo toko alat-alat sepeda motor bekas dulur-dulur. Oke, iki awake dhewe balik nang ngarep lur. Wayahe ngopi nang dalan mang sing diliwati, tak sawang kok akeh warung kopi. Yen kopine enak iso dienggo langganan lur. Akeh ternyata pengunjunge sanajan ora Minggu. Berarti yen Minggu
ora iso mbayangne kaya apa ramene lur. Ki lur njikuk sing tengah ae koyoke enek jajane mau. Terus pengunjunge yo gak patek rame, enek loro apa pira lah ngarep kuwi montorku tak parkir nek sebelahe sing kiose tutup lur. Bu kopi. Kopi ireng napa Bu? Kopi ireng kok napa kopi ireng? Sing sasetan apa anu? Gayan dhewe. Sing gayan dhewe mana? Lah nggih, niku mawon mboten gula. Nggih. Kaitan nggih. Aku mau pesen kopi hitam tanpa gula lur. Iki lur. Oke dulur-dulur, iki video bakal tak akhiri ning aja kuwatir bakal ono bajute lur. Mergo sesuk aku arepe mrene maneh insyaallah. Kanggo dulur-dulur sing durung subscribe, aja lali tekan tombol subscribe terus diisi komen-komene lan aja lali di-share utawa dibagi neng kanca-kanca lan dulur liyane. Wassalam.